Sore. Selamat sore telur ditane Mbak Yu iki panen kacang. Kacang di sebelah kono iki dina panen. Sing sunggawa sorong. Halo. Nah, iki panen kacang. Hei, ceritane. Dat. Hei. Demona mangkat. Kacangnya oleh sak bakor. Halo, dulur. Panen kacang. Halo, ini gitu kacangnya. Nah. Wis rampung lho. Ula apa? Malah ula cilik ngono, Bro. Ula tak. Bapak. Wedi, Dar? Heh? Wedi. Leser, gelek renteng toh? Iya, ngapakan sehati. Iya. Gelek renteng. Kacangnya tua-tua ya, Leser? Tua-tua sih. Oh iya, wis tua ini. Tua. Ciliknya tua. Ulung puluh enam kiman. Ya, tapi ini kacang tiga ya, tolong sang puluh hudun ya, Pak? Iki acara ora arep bodho tak bodho 90. Oh. 90 engko kok ora bodho, dene nek bar bodho engko wite mati. Kene ulane bae. Heeh. Tak delok itu lho, jarene ulane. Cari. Sing gedokan sing iki lho, ana kacange jarene tapi ning ulane wedi jarene. Tidak ya sari. Oh. Wuhu. Reneng lho. Aman. Aman. Lah ya. Jarene nek ulone, Dulur, tak olak-alik ora eneng. Ho. Ho. Dari ini wis mlayu. Oh. Kira kacang itu kan. Loh. Loh, apa mitel ini omah? Wah. Ini Mbak Yune sing oleh jubah pe sangko Singapura. Arek ngomong piye jarene? Mbak Yune panen kacang. Bodo-bodo pas. Dikit tuku anu. Tuku apa? Jajan. Oh. Nang omah jajane sok akeh. Nang ngene putune. Yo. Panen kacang lu nyangoni putune dulur jarene. Oke, kae rene ulane kae Mang. Ora eneng. Ilang, tak ora tarik ora eneng kok. Sini omah Mang apa ya ning sing ngoncek picil? Oh, iya Dulur. Sini omah jare iki mau disonggo balik Dulur ditane. Nek gak digo balik iki panas. Didilak ning kono dulur. Let's go. Critane nggo kacange Mbak Yuku dulur iki. Wabot. Digowo balik. Masalah iki nek saiki dadi leren sik dulur. Ki enek kene iki kok yen kembangnya api-api dulur. Bunga-bunga cinta semakin mereka bersamamu. Haha. Kira-kira ini taman bunga itu. Sejenis bunga-bunga taman alam bunga. Mantep ya. Bunganya ini sebelah Pak Telor lor titik pinggiratan. Bunganya akeh tuh. Apa si daerah ini bunga
Bagas. Mantap-mantap aja, Bro. Terus nih nggawa kacang mbayu nih, Dulur. Songko sawah digawa balik. Lho kacangnya. Dan ini kene yup ya, Sir. Ya mulai ha, nyaman tiga mulai dulur. Nah, pikir kacang ke penak itu, Lur. Awak mang live rampung kok, Pak Tun? Tolong Bang kok. Mantap, mantap. Karo golek rendeng. Gula rendeng juga ceritanya. Gula rendeng nih, Sor. Iya, kayak mau ngasih jagoan karo mak. Iya. Video kacang nih goreng Mbak Yuni. Pasar bodoh nyata nih panen kacang bro. Kena nggo tuku klambi. Nang goreng gareng. Mburi terminal. Awam itu klambi ora oleh, Jon. Jagung untuk panen. Panen jagung no. Ya ora sik sing cep ya. Iya, saya komentar bang. Gila, waduh si adik itu lah. Woi, pita nyamuk, woi. Wow, woi. Woi. Pita rebutan pakan dari ini, Dulur. Sapi ini bengah. Sapi ini bengah, Dulur. Kayak pakan. Oh. Nah, ini ceritanya sapi ini Pak Tilo tuh ah, nah. Dedet. Ini sapi ini Pak Tilo tuh dar. Tengah jalur pakan deh saya. Aduh sih, mak. Diserik sore ki, mak. Si pangan ki. Kayak Mbak juga tuh loh. Aco, kimang sendiri siapa ya kimang? Si sabar si. Yo. Alah wong sapi arep ngopo mbok pikir to. Ya sapi bengah bingung bayi ku dolan. Dari sapi kok bengah. Alah wong sapi bengah bungah mbok ya ben to. Ayo masuk TV. Nah, lebih enak ta masuk TV modal wong ya. Kakan kada sak ide kok sing bengah. Nek lek yume iki bengah njaluk ngombe tok.
Bocah yang ini tu bisa. Wes rampung dulur. Critane leh ngusung saka sawah digo balik karek bidil tok iki karo adikku. Iki lho wong golek rendeng. Rendeng kanggo pakan sapine si bengah-bengah kae, Dulur. Ya wis, Dulur. Jangan lupa like, subscribe, Pak Dulur.